Sugeng enjing lur, iki buka-buka kulkas, enake kacang panjang karo kambil. Aku bingung ya lur dimasak apa ngono. Terus iki aku nyepakno panci. Nah, tak isai dhisit terus bareng ngono tak isi banyu, tak nggodhog kacang ngono. Sirku kacang panjang mawar tak godhog ngono. Terus iki aku ngempakne blower sedot asap ya lur. Nah, iki terus bareng ngono kacang panci nek si bau iki wong tak empakne tak godhog ngono. Nggih nggodhog kulupan mau. Lah iki wis ngerti-ngerti banyune wis umup ya lur. Iki kacange bareng ngono tak cemplungno. Iki nyambi nunggu kacange empuk ya lur. Iki arep tak sambi dadar endhog. Nah, mergo ning lumayan suwi ya lur nyantiku kita saking dadar tak sambi dadar endhog. Lah iki enek endhog tak ceplok ning wadah dhisik ngono. Kadang-kadang kan telure uga apik ngono ki lho lur. Dadine tak ceplok sik ning wadah. Nah, iki terus mari ngono tak tambahi Royco. Tak tambahi Royco, tak oplok-oplok terus bareng ngono tak dadar. Iki mau esuk menune simpel ae lur. Ceritane aku arepe ngulup kacang karo dadar endhog ngono cara sing simpel ngono. Terus iki lengone wis panas baru telure tak emplungno. Menu sing paling simpel ya lho lek sarapan esuk iki ngene iki wae. Nah, iki roh-roh kacang panjang wis empuk, iki baru tak tirisno, tak sutek ning cething lho lur ning wadah. Tak pisahne banyu karo kacang panjang karo sayurane kuwi mau. Nah, iki nyambi nunggu kacangnya atus. Iki aku ngulek lombok ya lur, arepe nyambel bawang. Ning kene eneng lombok, uyah, bawang putih. Terus tak tambahi gula karo bumbu masak saiki. Lah iki tak ulek sampai alus ya lur. Iki menu sing paling simpel dan paling cepet, sambel bawang dadar endhog. Nah, iki wis sampai kabeh ya lho lek ku masak. Iki mau ngulek kacang, nyambel bawang, dadar endhog, nyambel kecap. Terus iki krungu mbokku kok klothek-klothek, tibake mbokku wis milah-milah rasa lur. Ambene esuk iki aktivitase mbokku wis ngono kuwi. Milah-milah rasa kuwi bagiane mbokku. Nah, terus iki salfok kok enek bakul obrok terus aku nututi ning nggon bakul obrok iki mau. Nah, iki sembarang eneng lur. Niki aku salvo karo kulit sapi apa kikil sapi sih iki. Nah, iki aku tekok-tekok bakule regane piro ngono. Terus iki aku njukuk patang bungkus ya lur. Patang bungkus iki dik wingi diitung 12.000 ngono. Dadi per bungkus 3.000. Nah, iki aku ndudut uang lur. Dadi amben didudut iku mrutuk kabeh. Nah, iki enek tempe gambus barang yo ono. Nah, iki lur sidone aku njukuk blonjon aku kikil, gambas, tomat, lagi karo bakul salvo karo bakul obroke ya lur. Matur suwun ya lur.